sebelah kono konsisten. Oh iya. Ya iya. Sing ngarep iki gak apa Bekjum, lek longgong enak-enaknya ditangkapno pencak. Ada Bekjum. Kayak Tumini ya. Bekjum. Kayak orang Tonggo. Oh, aku cedek kene. Tonggo Bekjum iki jenenge. Malah aku mantap. Dalam rangka apa ini? Oh, selamatan desa. Selamatan desa. Iya. Ya Allah, wis sampean dongakne Ngomong tekakno presiden loro. Mbak Mita sing wis kondang sak Batu Raya. Sing duwe TikTok Iya. kondang FYP. Juga Mbak Ayu Madewa Waduh, sing teko ngantang. Presiden Kopla. lah, situ kondang, situ koplak lho Mas. Kok aku ngene. Ya nemen niku. Wong boyo sing adil lho, situ kondang, situ koplak ya saurane aku ya kondang. Ngono. Iya, iya. Kowe mudune. Mangsa aku kok ya malah ngompo. Bolomu akeh. Jadi gak bolo karo aku. Aku lagi bolo. Oh. Waduh. Ya napa, Bu? Penak napa penak? Penak. Sing semau mek situ. Ditakon Mas. Sudah. Modelnya. Lah yo, kaya ngene gitu. Biasa gedungan, ya lho. Sewean, saiki suwalan. Senengane Wulan. Endi Mbak Wulan? Bu, sing diteni sinten? Mbak Wulan apa Mbak Wulan? Yo. Orang ngerti. Kene adem ora guru mau. Le, sing diteni sapa Mbak Wulan apa Mbak Wulan? Kayak Tumini ya. Iya. Mimi dan Minduno. Waduh, lagi. Iku ora kena dimbut-imbut rusak arek ulah. Bisa. Ayo Mas padha didongakne iki kan hajate bersih. Dusun apa desa, Bu? Desa, bersih desa. Bisa. Pujon Kidul. Muga-muga sak marine acara iki masyarakat Desa Pujon Kidul tansah pinaringan panjang. Panjang segalanya. Mure, oh segalane lho tangane dawa kok gak medeni tanggane. Muga-muga masyarakat Pujon Kidul sak marine acara iki diwehi gede. Gede rezekine. Masuk. Iya. Masuk sampai gede liyane. Muga-muga masyarakat Pujon Kidul sak marine acara iki sing durung duwe bojo, sing perawan ndang oleh bojo. Enten sing perawan to sing enten? Perawan. Iya, perawan. Perawan apa ora? Ora ono. Oke, perawan apa ora? Iki jangan kate. Istilahnya Mas Bambang nih. Sing Joko Mas Bambang. Mas Bambang sing Joko. Iya, iya. Mas Bambang ndang oleh Bojo. Ngawur Mas bojo. Sing rondo, enten rondo napa mboten mriki? Endi? Ngawur. Rondone akeh. Muga-muga sing rondo ya entuk jodoh. Iya. Rabi aja lali nanggap pencak singo. Sing duwe Bapak Jiono juga Bapak Pitoyo. Endi wong iki endi? Pitoyo ndel. Pitoyo. Oh, alah Cak. PTG ya. Pitoyo, PTG. PTG Pitoyo. Heeh. Ngawur iku. Ayo. Dalam. Ini yuk. Dalam. Berhubung waktunya sudah malam. Untuk bintang tamu datang dari kurang pelosok. Alah kok cedok men bintang tamu ya teko Australia tak teko ndi. Bintang tamu karang plosok. Engko sing teko ora peka lho Mas. Yo. Kuwatir lagi. Aja ngono lah. Lah sapa? Sing kondang yang main situ kutok ae. Lah ora aku sing kondang renek liyane. Iya, aku paham. Sapa Mas? Iya. Piye piye? Ayo bintang tamu dah Bang. Sino? Selak kopi dulu ya. Piye? Kayak Tumini ya. Siapa ngomong kayak tuh bini? Aku lihat dulu. Kayak tuh bini. Aku sih kalau gue sok ya. Kayak Tumini ya. Oh, ini loh. Pandesari. Oh, Mbak Ayu, Dalam. tolong
undangan sangat banyak sekali Iya. dari Mas Bitoyo baik Bapak Sitaji. Tolong satu persatu, desa per desa, supaya tampil di sini. Lah iya, engko yang sini aja sampe ngomong aku. Ora iso. Ya mau yang sini kok aku kon mati. Jangan lupa lur, like, komen, dan subscribe Wujud Channel TV, hiburan rakyat, jos. Oke.